larane lara ora kaya wong kang nandang uyung mangan ra doyan ora jenak dolan neng omah bingung Mbak Dewi Mas Wardaya menika lagune wuyung Mbak Dewi Balung
sapa mudha leganono nggonku nandhang tresno wite ngabari dimen mari nggonku lara ati aduh nyawa nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngejari sakemang anggonmu bali bisa kumpul kaya duk ing bumi taun nono windonono tak enteni ing pucuke tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Yuk. Sing semangat kanca-kanca. Soale telung dinongkas masa aktif entek. masa aktif entek iya betul Kang Mas. Poso kan Iya. awake dhewe fokus karo ibadah. Ngibadah sih. Ora golek duit. Iya. Golek amal, golek amal pahala. karo golek pahala. Ya, golek pahala sing endi. Mulai iki kudu semangat-semangatke. Ngampet to karek pirang tanggapan to karek ping 3 to? Ping telu heeh sesuk terus sisuke. Nah, minggu wis terakhir. Poso. Posone tanggal 11 apa 12 to? Ngenteni anu sih. Sidang isbat. Iya, oke. Ojo lali pawelingku uga mono kang wis janjimu aku kang setya
Margo Mulya Sound System lan ugi video syutingipun. Live streaming ya, Mas? Aja. Selamat malam. Mas Wardoyo. PSG Mania, Mas Wardoyo. Pak Membo. Pak Yaji. Ayo. Lali toh. Oh gak lali. Lah piye? Kelingan bapak-bapak sing do kundur mau. Rodok rene. Alah. Kelingan bapak-bapak sing do kundur mau lho. Piye? Mesti teko omah terus dolanan bojo. Iya, kok nek awake dhewe pengen ya engko teko omah ndang. Iya no. Iya toh? Wis siap-siap ya, Bu? Iya no. Kok ngapa kok ngiler? Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wengi. Moga-moga Gusti ngejagai. Sokeman anggonmu bali bisa kumpul kaya tok ing runi. Taun ana windana tak enteni ing pucuke tresna balung nangka bebasane mung katon ton sliramu wae. Nganti geler banget iki nganti areng nglebokke kleru dinek kleru aku mau. Goceki. Oh, kok guyu to ki? Nglebokke kleru ya digoceki. Ketutupan karo geler kuwi mau. Digoceki. Iya, goceki sik. Kelingan manis. Anyel ki tenan iki Ben lho. Yesro. Aja lali pawelingku. Oke mana kang mas janjimu. Aku kang setya satuku. Nganti
Parian sik kok. Nah. Kebablasan. Asmane sinten asmane? Nun? Mbah Sutar. Mbah Sutar. Saiki Parian. Ya. Parian kok palian. Monggo Mbah parian. Parane napa ya? Lah monggo, sing penting parian Mbah. Pun derek. Numpak kapal momot pari pademu pal Banyaraja. Amin. Waru-waru dayang Mas, dayang ning pinggiratan. Ayo mablang-mablang, dasare ayo dadi rebutan. Nandur jahe neng pinggir segara awake tapi ora apa-apa. Waru-waru dayang, dayang ning pinggir sawah. Ayo mablang-mablang, dasare ayo ora sobong omah. Parian melih. Ganti MC-ne no. Lah kakung kan ya anu. Lah kakung wis ping pindho kok meneh. Koleksine akeh lho, koleksine Oh iya. parian. Monggo Kong, meleh Kong. Pisan kas. Neh no lah opo. Ya muga-muga aku awet waras, muga-muga batak rezeki ingkang sak kathah-kathahipun nggih. Timonu kok kecangga imdo nek ora matuk aku ra butuh. Waru-waru dayang, dayang ning pinggir sawah. Ayo mablang-mablang, dasar sing ayu rasa bengomah. Numpak prau nyang ke Semarang Walah. aku ra melu megane larang. Waru-waru dayang, dayang ning pinggir kali. Ayo yo Ayo mablang-mablang, dasar sing ayu paling gemati. Blarak disampirke, ayo cerak ra ngampirke. Waru doyong pun. Angel banget. Ambruk. Mangga, Pak. Mangga. Mangga,
dadi bocah sing tulus sekolah bisa lulus besok gede tambah bagus abang-abang ora kurang ijo-ijo kok diunduhi sing isih bocah ora kurang wis duwe bojo kok dirusui ketok Cinde laras asik Cinde laras Margo Mulya Sound System Margo Mulya TV caritane wong seneng tunggal sebale wiwitane lungguh jejer sak bendinane saya suwe saben jejer nyenggol bokonge Ajur ngomong mas kang mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer sak bendinane saya suwe saben jejer demok bokonge Banjur ngomong mas kang mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe loro kembang melati agawe larane ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone priya wanita kembang irawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal wae yo iya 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 Ya Mbak Dewi. Rek-rek puniki kesenian kita sami ya ngono mas ya ngono rek-rek montore mapur ya gunes gunes tunas gunes kita
mboten letoy ra. Ayo hae ngoten bareng nggih. Hae ngoten le Bu. Ya. Semangat. Oh, diapa nih? Oke, nanti yang kedua. Oke, nggih. Mengko nggih mengke bar niki nggih hae nih. Hae, nggih. Satu pandita Nggih, siap berdua nanti berdua duet mboten napa-napa. Ya, habis ini langsung nyanyi ya, Mbak ya? Sementara nyicil HE. Satu pandita ratu mung sliramu dadya ing sisiku iki Gusti ngelaki tresnaku bakal kinawa mati. Oh iya ngene iki lagune. Monggo Pak. Monggo ingkang badhe beksa tayupan. Yo, spesial ingkang nembe kemawon midhangetaken mirsani saking rumah via YouTube. Yo, MMTV. Asik. Ala keong mas, Kentil. ala kentil mas. Ala keong. Keong keong keong, Kentil kentil. keong. Keong kentil. Rak disampirke. Omahe cedhak ora ngampirke. Aku sing ayu mas, Aku sing bagus. aku sing ayu mas, Aku sing bagus. tata sing lemu mas, Aku sing kuru. lemu no ya, aku sing lemu mas, Aku sing ya lemu. lemu. Ngetan jaling ulon, tresnamu tenan apa mung guyon.
sing ngadeg mati mimisan awake dhewe cengingisan geyong mas ala kentil ala kendel mas geyong-geyong lagi yang kentil kentil giyang geyong kentil pitik cilik masuk angin jaluk sithik nggo tambah pengen atuh penake aku sing munggah mas aku sing mudhun aku sing mlayu mas aku sing mandeg aku sing tuku mas aku sing utang Aku sing tuku, kok sing utang. Keto, ya aja ngono no blarak disampirke mae cerak ra ngampirke yo ae iki aku godhong meniran wis suwi
samudana marang kula warga putra lewat kincang alismu raduka angrandang wis ling saraya sawangu aku isih mampu ngladeni sliramu Mongko kowe bocah gunung Bagian bocah gunung Kaduga anjingmu iya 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 Jiwa ragaku kok kurung Kehormatan mamprung Tubuh aneh tinju Munggah yang gubuk asmara. Oke. Enak request ya. Pak iki mau nyawer kok sing keri dhewe ora dilungke ngopo ya? Lali. Lali. Mang ijolke meleh Pak niki mengke lak kanggo ping suwe. Kanggo ping suwe. Ping suwe. Iya. Kelingan manis. Iya ala ndak lebokne kowe wae kuwi sing kuwi wae. Urip ana kutha gedhe kowe tanggo kok isine gawe apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan Yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren nang cagak kepak tulisan warna abang tondo isih sayang Ijolke Pak nggih. Ijol nggih. Nah, itu dadi suwi engko nek diijolke. Saya ora ijol kok ya. Dadi oke nggih. Nggih nyawer iso ping suwi. Nggih. Mbok. Aja to, Pak. Urip ana. Apa-apa piye-piye? Iki gubuk asmara lho, Mah. Iya ding. Kamu kok bikin aku malu sih? Lah kono tintingane iki padha iki. Lah Duite abang kok ijo piye to, Pak? Terus catetan. Iya. Lah Dedek mau lek nintingi ya ngono kuwi kok ya urip ngono to ya to. Kamu itu. Ayo, Mah. Iya, lebokke neh yo. Catetan sakjroning ati datan luntur saya merak-merati aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk ati
mara